Aku wong Korea. Aku nggawe Tipscoin kanggo nggawe donya ing ngendi kabeh wong ing donya bisa dadi sugih lan urip seneng. Aku nggawe Tipscoin kanggo wong ing Asia Tenggara lan Afrika sing duwe kurang saka $1 dino kanggo mangan. Aku wakil saka Diacoin lan Tipscoin Foundation. Wong sing sampeyan deleng saiki ana 1,5 miliar wong ing India. 550 yuta wong ing Pakistan lan Indonesia. Ana 4 miliar wong ing Asia Tenggara ing saindenging jagat. Aku fokus kanggo promosi India, Indonesia, lan Pakistan. Pramila anggota Tips ing telung negara kasebut aktif nambang Tipscoin. Wong-wong ing negara kanthi populasi 2,1 miliar saka populasi 7 miliar ing donya. Pindah luwih dhisik amarga padha ngerti yen Tipscoin bakal dadi duit gedhe. Bakal cepet berkembang menyang Asia Tenggara lan Afrika. Tipscoin bakal dadi duit gedhe. Nyambung karo Diacoin lan Tipscoin Foundation minangka cara sing apik kanggo dadi sugih. Yayasan koin palsu ora mbuka informasi pribadi. Aku komunikasi karo wong ing saindenging jagat. Aku bakal mbuka komunikasi informasi YouTube lan ngudip akong naver. Saben wong sing sesambungan karo aku bakal dadi sugih. Yen sampeyan percaya karo aku lan gabung karo kita, sampeyan bakal dadi sugih banget. Lan yen sampeyan langganan kulo, sampeyan bisa nampa informasi babagan carane nggawe duit saben dino. Wong wadon iki ninggalake Instagram. Nopo dheweke ninggalake Instagram lan pindah menyang TIPS. Korea bayar duit kanggo main TIPS duit recehan. Duit recehan sing ditambang dening Korea saiki didagang ing $5.50 saben saham. Nanging wong monco tambang gratis. Nilai duit recehan sing ditambang saben dino saiki $5.50, nanging yen luwih akeh wong ing saindenging jagat melu pertambangan gratis. Nilai platform TIPS bakal mundhak, lan nilai koin sing saiki ditambang bakal njeblug saka $5.50 nganti $100. Lan yen luwih akeh wong sing melu, bakal njeblug nganti $1,000. Yen akeh wong ing saindenging jagat melu ing platform TIPS, saliyane duit recehan, saham bakal diwenehake miturut jumlah koin sing ditambang. Siji foto sing diunggah menyang platform TIPS langsung ana hubungane karo duit. Piye menurutmu? Dheweke pancen wanita sing cerdas lan cerdas. Apa wektu duit? Facebook, Instagram, Twitter minangka sampah duit. Dheweke ngetokake mata uang dhewe sing diarani koin TIPS lan bisa nyitak duit kaya edan. Dheweke seneng saben dino lan ngimpi dadi miliarder sewengi. Alasane yaiku dheweke ngerti masa depan platform TIPS lan daya mbledhos platform kasebut. Mengko, dheweke ngimpi TIPS kadaftar ing US Nasdaq lan Korea KOSPI. Koin TIPS yaiku koin Korea sing digawe dening Caguan Seong. Yen sampeyan wong sing netepi janji sampeyan, sampeyan bisa duwe bitcoin ing mangsa ngarep kanthi koin TIPS lan dadi sugih. Pungkasan, aku bakal ngandani sampeyan cara liya kanggo dadi sugih. Yen sampeyan arep nandur modal ing keuangan, nandur modal ing saham Korea. Aku jenius investasi. Tonton saluran YouTube utamaku. Saluran utama nyatet tingkat bali ing video. Tingkat pengembalian saham sing saya nandur modal yaiku 1000%. Iki minangka tingkat bali sing nyata. Aku nyalin akun saham menyang PowerPoint lan diunggah.
Yen sampeyan ora ngerti basa Korea ing saluran utamaku, nyewa wong Korea sedino kanggo menehi interpretasi kanggo sampeyan. Aku jenius investasi sing gawe akeh duit. Korea minangka negara sing tuwuh kanthi cepet. Investasi ing negara BTS. Ayo kula menehi sawetara informasi babagan carane gawe akeh duit.